Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannif rahimahullah wa nafa'anallahu bihi. Kama qala nuli ngendika sapa jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li aliyin marli karramallahu wajh. Karramamu kamu mulia ake sapa Allah Allah wajh ing. Ini wes kan karo Abu Bakar saiki sing foto pas tajute nangis. Ya Ali wa Sayyidina Ali. Ya Ali wa Ali lima baqaita. Lima krono apa baqaita nangis sapa sira inda qiraati qul hal yastawi. Nalikane maca ayat qul hal yastawi. Apa sapa? Nentase muneh. Inda qiraati qul hal yastawi nalikane maca ayat qul hal yastawi. Qul tawasira Muhammad. Qul tawasira Muhammad hal yastawi ana ta padha. Qul hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong-wong akeh. Ya'lamuna kang ngerti sapa alladzina. Ya lamuna kang ngerti sapa alladzina walladzina lan wong-wong akeh. Walladzina lan wong-wong akeh la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa alladzina. Teka salat tahajud ngen ngatamake dua rakaat dalam ngatamke Quran dalam dua rakaat ketemu ayat alladzina ya'lamuna. Tidaklah sama orang-orang mudah merapkan tidak kusen Ali. Pakola mongko ngendika sapa Ali Sayyidina Ali. Kaifala api kaifa hale kepriye. Kaifa hale kepriye la api ora nangis sapa ingsun. Dipun nek kula nangis. Yaqulu ngendika sapa Allah Taala. Allah Taala. Qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina ya'lamuna. Qul tawasira Muhammad hal yastawi ono topod. Hal yastawi ono topodo sopa alladina wong-wong akeh. Sopa alladina wong-wong akeh ya'lamuna kang podo ngerti sopa alladina. Ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzina walladzina lan wong-wong akeh la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa alladzina. Apakah sama orang-orang yang mudeng, orang-orang yang tidak mudeng? Nek hal bimna tidak sama orang-orang mudeng, tidak sama orang-orang tidak. Wa abuna hale utawi bapak kita. Wa abuna hale utai bapak kita rupane Adamu Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ono sapa Adam iku aklaman nasi sak ngalim-ngalime. Kana ono sapa Adam iku aklaman nasi sak ngalim-ngalime. Sedangkan kula mikir biyen Nabi Adam niku termasuk nggih nabi nggih sak ngalim-ngalime menungso. Wa qala lan ngendika sapa Allah Taala,
fi haqqihi ing dalam haqqi Adam wa alima Adam al kullaha wa allama wa allama lan nulang sapa Allah wa allama lan nulang sapa Allah Adam ing Nabi Adam wa allama lan nulang sapa Allah Adam ing Nabi Adam kullaha yaskabani as'al asma'a ing pira-pira jeneng al asma'a ing pira-pira jeneng kullaha yaskabani asma' ya Allah mulang Nabi Adam beberapa nama seluruh para malaikat sehingga tuntutnya malaikat itu masalah Nabi Adam para malaikat itu dua ilmu wanahnu hale utawi kita wanahnu hale utawi kita iku lanak lamu orang ngerti sapa kita wanahnu hale utawi kita iku lanak lamu orang ngerti sapa kita mislahu ing sepadane dan kita tidak tahu ora elmune dhewe ora kaya ilmune iki sing dibulak langsung wanahnu lanakmu wis enggak susah kaifa hale kepriye nastawi modho sapa kita kaifa hale kepriye nastawi modho sapa kita ma'ahu sartane Adam bagaimana kita mau menyamai kedudukannya kedudukan Nabi Adam hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la wong sing ilmu ora padha iku nek dhewe dibandingke karo ulama karo para santri karo ulama para kiai sepiro faja'a mongko teko sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam waqala lan ngendika sapa Jibril waqala lan ngendika sapa Jibril tanglah malaikat. Waqala lan ngendika sapa qul huwa sira. Qul huwa sira ya Muhammadu he jeng Nabi. Ad li aliyen marang sayyid. Katakanlah mat marang sayyidin Ali. Laisa ora ono apa dalika mengkono keterangan laisa ora ana padhalika keterangan madonan ma perkara donan takan nyono sapa apa madonan ma perkara donan takan nyono sapa perasaanmu kusal laisa kadan bukanlah seperti apa yang bisa madonan kurang ngono walakin tapi nela yastawi ora padha walakin tapi nela yastawi ora podo yaumal kiamati in dalam dino kiamah yaumal kiamati in dalam dino kiamat sopa al kafir wong kafir sopa al kafir wong kafir ma'al mu'minina sartane piro piro wong maksudnya ayat kututi mat antara orang kafir ini cinti anggap ilmu tenan li annal kafiro krono sak temene wong kafir li annal kafiro krono sak temene wong kafir iku layak butuh orang nyembah sapa kafir iku layak butuh orang nyembah sapa kafir illas sonama kejaba ing brahmana illas sonama kejaba ing wong kafir itu pinter-pinter ilmu neng orang pinter homo nyembai iseh iseh pangeran itu iseh buop iseh jahiyah dalam hal wala yu'minu lan ora iman sapa kafir wala yu'minu lan ora iman sapa kafir billahi kelawan Allah wal yaumil akhiri lan dino
wis nyembah Allah ora iman karo dina sesuk dibangkit kene ora onone dina kiamat ta tiga kehidupan sekali yaitu itu akidah wong kafir. Wal mukminu utai wong mukmin iku ya'budu nyembah sapa mukmin. Wal mukminu utai wong mukmin iku ya'budu nyembah sapa mukmin Allaha ing Gusti Allah. Wong mukmin dhewe nyembah tetap. Wa yaqulu lan ngucap sapa mukmin. Wa yaqulu lan ngucap sapa mukmin bi kulli waqtin ing dalam saben-saben wektu. Bi kulli waqtin ing dalam saben-saben wektu wahinen lan mongso. Wahinen lan mongso la ilaha illallah Muhammadullah ing la ilaha. Sapa mukmin itu setiap detik setiap waktu pasti ngucap la. Paling orang nek orang ngucap ya setidaknya iling pikiran duwe nabi. Wa idza ahsanu nalikane gawe bagus sapa mukmin. Wa idza ahsanu nalikane gawe bagus sapa mukmin istabsharu mongko padha bunga. Hadise ning awal kita gawe pas gawe apik lah atas an tukar wa ida asnu istab syukuri saiso wa ida asau nalikane gawe ala sapa mukmin wa ida asau nalikane gawe ala sapa mukmin istighfaru mongko podo istighfar istighfaru mongko podo istighfar sapa yang api dai kenceng lah. Wah, terus pas ibadah. Syukurlah nek pas maksiat. Wis stop. Terlalu romantis terlalu tun. Karo ibadah aja ojo di bodene ojo gengsi sing pendek. Wa idza safaru nalikane padha lunga sapa mukmin. Wa idza safaru nalikane padha lunga sapa mukmin qasaru mongko padha nyendak sapa mukmin. Qasaru mongko padha nyendak sapa mukmin. Wa aftaru lan padha mukah sapa pas lunga atau qasar. Mak atau nek pas poso ya Pak. Ku rukhsah am keringanan. Tinggung, nah orang tinggung malah ngomong, lalu itu ketika nampak musor solat mak kafe atau saat am pokso-pokso, pala caroma mongko ora ono tuso iku mau layas tawi ora podo sapa al kafiru wong kafir ma'al mu'minina satane wong wong sehingga ayat tadi kukul lahal yastawil ladina ya'lamun ke orang-orang yang berilmu itu jenin dan orang-orang yang tidak ilmu itulah wong jahiyah li'anna ma'wal kafiri krono sak temene panggonane wong kafir. Li'anna ma'wal kafiri krono sak temene panggonane wong kafir iku finnari ing dalam neraka. Wong kafir tetep sesuk neng nek wong kafir. Wa ma'wal mukmini utawi wa ma'wal mukmini lan panggonane wong mukmin wa ma'wal mukmini lan panggonane wong mukmin iku tempat kembalinya enggak umat umat yang itu umat di sing ngaku pengiran terus kudeng
Al hadis selanjutnya. Al hadis teh hadis atalis waqta la sunakang kaping 33. An Abdurrahman an Abdurrahmani bin Zaid bin Aslama. Saking Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. An makulin saking makul. Ola ngendika sapa makul. Ola ngendika sapa Ubadah bin Shamit. Ubadah bin Shamit. Radhiyallahu taala an. Win masalah tes kurang. Ola ngendika sapa Rasulullah jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi wong iku ikhtasala adus sapa man. Man utawi wong iku ikhtasala adus sapa man yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat. Jumat iku. Man iku Jumat. Biniyatin kelawan niat kholisotin kang. Biniyatin kelawan niat kholisotin kang. Atus itu hukum awal mubah. Terus bisa menjadi sunah. Wah, konek. Nungso kadang bisa wajib ketika ketemu hadas. Pas Jumat. Di namikul kula. Uwa kuslal sunah. Niat kula. Dijatin kon. Lam yamurro mongko ora lewat apa al-ma'u banyu. Lam yamurro mongko ora lewat apa al-ma'u banyu ala sa'rotin ing atase rambut. Ala sa'rotin ing atase rambut min jasadihi sangking awake man. Min jasadihi sangking awake. Maka air-air atau rambut kulit yang ada di tubuh manusia tersebut yang diliputi air apa illa talaat kejaba nyorot mencorong illa talaat kejaba nyorot apa Jumat. Apane nuron padane kecuali nanti rambut di sinar cahaya padang bulan patasiru mongko dadi apa sakroh patasiru mongko dadi apa sakroh kulluha ya sekabane sakroh rambut ron rambut patasiru mongko dadi apa sakroh kulluha ya sekabane sakroh nuron dadi iku nuron cah yaumal qiyamati ing dalam dino kiamat yaumal qiyamati ing dalam dino kiamat fil mauqifi ing dalam gon kan fil mauqifi in dalam gon mahsar mauqif gon tempat ngenteni amal ngenteni sab to wong sing apa adalah ada Jumat iku sing sapa itu at ini ati ikhlas maka air yang melewati ke seluruh tubuh sebut akan sampai rambut nanti akan terang benderang di pada nanding dunia ini mencorongi huruf waya talak laulan mencorong waya talak laulan mencorong apa jasa duhu awa eman. Waya talak laulan mencorong opo jasadu awa iman apane nuron pada
apane nuron padange bainal kola iki indalem antarane piro-piro makhluk bainal kola iki indalem antarane piro-piro makhluk dan jadinya memancarkan cahaya di antara beberapa wong Islam. Wong Islam menorong dewi. Tuma takti nuli teko. Tuma takti nuli teko apa al Jumat Jumat. Jumat pada hari itu sing diadusi itu fi surati rajulin ing dalam bentuk wong lanang. Jumat itu ya mah kan makhluk sok ning akrat iso makhluk tok fi surati rajulin ing dalam bentuk wong lanang ala roksi ing atase sirai rajul ala ala roksi iku ing atase sirai rajul tajin utawi mahkota tajin tajin utai mahkota minti janil jannati saking pira-pira mahkotane suko untuk dina Jumat iku yang buat diatusi iku dibentuk dibentuk kaya apa ya ala surati roh wong lanang sing buat ini kostum-kostum karena apa ini mahkota sing turku tarang okay. Patakulu mongko ngucap apa Jumat patakulu mongko ngucap apa Jumat assalamu alaika assalamu utai keselamatan iku alaika muga tetep ing atase panjenengan wong lanang iki dimon apa sing iki wong lanang iku salam kulo assalamu alam paya kulo mongko ngucap sapa man alaikas salam alaika iku muga tetep ing atase sira alaika iku muga tetep ing atase sira assalamu utawi keselamatan assalamualaikum terus dhewe apa man utawi sapa man utawi sapa iku man iku sapa anta utawi jenengan sinten patakulo mongko ngucap apa Jumat patakulo mongko ngucap apa Jumat ana utawi ingsun iku al Jumat Jumat ana utawi ingsun iku al Jumat Jumat alatika kotih tasalta kang teman-teman atus sapa sira kang teman-teman atus sapa sira fi ono ingsun aku iki Jumat yang kene engko telah mandi karena we atus mergo aku ngurmati dino Jumat gak aku wa sallaita lan salat sapa sira wa sallaita lan salat sapa sira pi krana ingsun engko salat ya dewe atus pas Jumat iku lho atus mergo meh kan salat ya at Jumat wa ahsanta lan gawe bagus sapa sira wa ahsanta lan gawe bagus sapa sira as-salata ing salat lillahi krana wis salate yo di apik-apik pas Jumat biasane ratone masjid yo dilalek masjid barang lupa tas salat atan kup di Bali tan tus te jitu teko sapa ingsun hatta asyhadu usyhadu hatta usyhadu sehingga nyekake sapa ingsun hatta usyhadu sehingga nyekake sapa ingsun laka marang sira inda rabbi ana sandinge pangeran ingsun
Inda Robi ono sandinge pangeran ingsun kula tetepo teko mriki ati kan sakti nan tenteng tak senenggon batas satu mongko nyekseni apa Jumat batas satu mongko nyekseni apa Jumat lahu mangan batas satu mongko nyekseni apa Jumat lahu marang mang inda robbi ono sandinge pangeran terus yo ditampingi terus terus tip kukek pat ya terus ane wong pokok rong salate sing oke bayat holo pemancing sapa man kan aing dengnya sebut waman utawa wong iku ihtasala adus sapa man dina Jumat ora adus ora dina Jumat man carane nek ora koyo adus waman utewang iku ikhtasal adus sepaman yamal jum'ati yang dalam dino jum'at. Dino jum'at adus. Walabisa lan nenggu sepaman. Walabisa lan nenggu sepaman siap bau ing pakaian eman. Nyara pas salin iku dino jum'ati. Pas jum'at itu salin sing klambi resik. Sing ayar sing resik. Ojo klambi sing kemis, sing terubuk. Jumat iku ku Jumat sing anyar tinggo pertama kali syukur duwe tema kharajanu limatu sapa man tema kharajanu limatu sapa man mimbabi dari saking lawange omahe mah tapi dari saking lawang omahe mah yamsi halim mlaku sapa man yamsi halim laku sapa man ilal jumati marang jumat kong omah wis adu nggo klambi terus metu saka omah laku tekak terus laku jumat dan carane apa kata pamongko nulis sapa Allah Gusti Allah kata pamongko nulis sapa Allah Gusti Allah taala lahu marang man bikuli khotwatin kelawan saben-saben sajangkaan bikuli khotwatin kelawan saben-saben sak jangkahan yahtuha kan jangkah sopo wong ing khotwah singkiri itu khotwah yahtuha kan jangkah sopo man ing khotwah ibadah tasanatin ing ibadah setahun satu langkah menuju masjid untuk jumatan neng ya bos yang pelatihin ikut ganjar setiap langkah ibadah berarti semakin panjang bos semakin jauh menuju masjid semakin banyak langkah nah semakin banyak langkah kan neng eh pada ewang atau komit koto langkai lo nah, kurang agak meneh mumpung kita lapang siyamiha yo posone tanah waqiyamiha lan jumenengi ne tanah ini batas ton tu apa wai jeng setan ku ganjarane full poso karo full kiyam eh sing wajib PP ya tetep anu buat poso terus karo takut Jumatan faida takhola nalikane manjing sapa man faida takhola mongko nalikane manjing sapa man al masjid ta masjid panjenengane mangkat eto rong sing luwih tepone luwih kate urung seneng turuwa burung sempat santer pak burung nek walam yalgolan ora anggur-angguran sapa man mlebu masjid yo
akal. Itu yang prapopo terus ngaji mari jadi terus B kan ning turun kata ning walam yang golan ora anggur-angguran sopeman walam yatakalam lan ora guneman sopeman walam yatakalam lan ora guneman sopeman illa bihoirin kejepok kelawan bagus orang ngomong ini dipir kata Allah Ta'ala kata babong penulis sapa Allah Gusti Allah Ta'ala kata babong penulis sapa Allah Ta'ala lahu marang man minal hasanati saking pira-pira kebagusan ditulis terus min tomat jadi tanggung dan bahles bi ada di kuli rojulin kelawan wilangane saben-saben wong lanang bi ada di kuli rojulin kelawan wilangane saben-saben wong lanang yusoli kang sholat sapa rojul yusoli kang sholat sapa rojul al jum'ata ing bi dalikal masjid in dalam mengkono masjid di jadi misal jamaah masjid itu ada orang 500 bukan caranya ping 500 itu perempuan nek jembatannya tertib lakoni lid takeri yung untuk orang nongkrong bukan caranya sak jamaah di itu dipek dipek khomsan wa isrina ing selam apane sholatan sholatin ping isih ping gancane di ping ke sak jamaah ning permedet isih di ping ke selawi hatta yakti sehingga teko sopaman hatta yakti sehingga teko sopaman ala akhirihim ingatati akhirin nah hitung kau sing teko kabeh sampai uang sing paling akhir teko jumpa sing apa adan komat gak mangkat barang kiyo ditung ditung sama asim ata oleh ganjaran ini ganjaran ini bisa karo sing apa waman utewong iku koro amoto sopaman apa waman utewong iku koro amoto sopaman yaumal jumati yang dino jumat surat al-kahfi yang surat al dino Jumat itu berarti sekomal ah sebaik kemis malam sampai Jumat malam satu surat Jumat jempon muka-muka ke moto yasin kahfi betul fir rokaat ini yang dalam rong rokaat yasta umong konyorot lahuma kadwiman yasto umong konyorot lahu katwiman apa umudun soko apa umudun soko min nurin sangking cahaya min nurin sangking cahaya minal masjid sangking masjid minal masjid sangking masjid alladhi kang yusoli kang sholat sopaman yusoli kang sholat sopaman pihi in dalam masjid bihi endal masjid al jum'ata masjid fadilahnya ku sholat rong rakaat moto ayat surat kita ya orang-orang tingkat ke moto surat al-kahfi lo yasin lo Quran ini men mal tingkatan ini iso koyong ini ku hatta yaplugho sehingga tumeko apa dalikal umuti mengkono soko hatta yaplugho sehingga tumeko apa dalikal umuti mengkono soko ilal masjidil harami marang masjidil haram ilal masjidil harami marang masjidil haram bimak kata onumka di soko tempat dia sholat di masjid tersebut memancarlah ya atuh kon nyorot tak nek wong sing apa jenenge makrifat
sholat untuk ngopo aku ono tahu neng kayak kim kayak gitu iku nyorot itu kak wira wira hasu dalikal umuti kang utawi giring mengkono sok hasbu dalikal umuti kang utawi giring mengkono soko iku malaikatun malaikat sing giring sapa iku sorote cahyane iku malqara tugase yastaghfiruna hale jaluk ake ngapura sapa malaikat yastaghfiruna hale jaluk ake ngapura sapa malaikat lahum marang man ila yaumil jumati ma tumeka dina jumat ila yaumil jumati tumeka dina jumat al-ukhra nah memintakan ampun sampai jumatnya nek salat ning mesti dhewe-dhewe pak ingka namung kalamun ana sapa man pak ingka namung kalamun ana sapa man iku salat sapa man al-jum'ata ing jumat fil masjidil harami ing dalam masjidil haram jumat nang masjidil haram yastau mongko nyorot lahu kat marang man apa umudun sapa minal masjidil haram saking masjidil haram ila baitil ma'muri tumeka baitun terus munggah terus pasti ikut baitil tawaf kena sholat masjidil haram sorotin tak baitil ma'muri empat topir aladhi kang pistama ikang in dalam ka'bah ning langit hasbu dalika kang utawi mengkono-mengkono hasbu dalikal umudhi kang utawi mengkono-mengkono soko kang utawi giring mengkono soko kang utawi giring mengkono soko iku malaikat semua ngoyo malaikat yastaghfiruna hale nyuwunake ngapura sapa malaikat yastaghfiruna hale nyuwunake ngapura sapa malaikat lahum marang man ilal jumati tumeka jumat al ukhra kan ampun jumat salat rong at waman utewong iku sholat sholat sopoman yaumal jum'ati yang dalam dino jum'at arba'a rota'atin kelawan papat piro-piro rekaat kobla ayah ruja yang dalam yento metu yang dalam sakdurunge yento metu sopa al imamu imam ilal mimbari marang ilal mimbari marang mimbar oh. Wayak ro'ulan moco sopaman fikuli rokaaten in dalam saben-saben sak rokaat wayak ro'ulan moco sopaman fikuli rokaaten in dalam saben-saben rokaat alhamdulillah ing al ing al marotan wangka wa kul huwallahu ahad lan kul huwallahu ahad khamtina ing seket apa nih makan sholat sunat empat saat sebelum imam itu masuk keluar menuju ikan kopi mbuh empat rekat itu yang dua tahat terus apa nek teko dhisik sadurunge adzan itu surat tahiyat bar adzan itu kopiah kuwi empat rakaat itu motone kul apa Fatihah terus kul huwallahu ahad ping ora dalam kopi ya semak yakunu mongko ana sapa mak qara'aha kang maca sapa man ing ayat ing surat
Qara'aha kang maca sapa man ing surat mi'atai marotin ing sat ing 200 ambalan. Mi'atai marotin ing 200 ambalan pi arba. Pi arba iropa'atin ing 4 piro-piro. Di maca niku sak rakaat Fatihah terus Fatihah maca kuping. Sehingga 4 rakaat tersebut menjadi 200. Pakot ada mongko teman-teman nekani sepeman hakpel jumati ing hake yang telah menunaikan hak mislama halemadhani perkoro mislama halemadhani perkoro adat kang nekani sopo almala ikatu malaikat mislama halemadhani perkoro adat kang nekani sopo almala ikatu malaikat koyo jembatane poro pak dengan jati wali amal-amalane kok ngene walam yakhruj lan ora metu sapa man walam yakhruj lan ora metu sapa man minat dunia saking dunya hatta yaro sehingga ningali sapa man mangdilahu ing panggonane man hatta yaro sehingga ningali sapa man mangdilau ing panggonane man fil janati enten sebelum meninggal insyaallah wis waktu bosik songamke iki atau taat terkait Fatihah dan kulhu sebelum wa ida arota nalikane ngarepake sapa man wa ida arota nalikane ngarepake sapa man ayah ruca ing yen to metu sapa man ayah ruca ing yen to metu sapa man minal masjid saking masjid ba'dang qidai sholati ing dalam sakwise rampung faqala mongko donga an donga bar ajeng wingi awal-awal kitab yuk ikan donga-donga dalam pertengahan khutbah nah dihormati nah waktu hari terus bar sholat jumat kono amalan meh kupat ya itu kudu itu kul palak nasi itu kul tambah iya itu ini bar kue terus sholat apa jumatan mau apa sholat sunat ba'da jumat ya Allahumma ya Allah ini sak temen ing Allahumma ini ujib tu dakwat Allahumma ya Allah ini sak temen ingsun iku ujib tu nyembadani sapa ingsun iku ujib tu nyembadani sapa ingsun dakwataka ing pengundangi pan aku telah maaf Allahumma ini itu dengan kesulitan pulau kontak wa sholaitu lan sholat sapa ingsun faridotaka ing fardune pan wa sholaitu lan sholat sapa ingsun faridotaka ing fardune panjenengan saya telah sholat yang engkau per gulogit pun wang tasartu lan bubaran sapa ingsun wang tasartu lan bubar sapa ingsun kama kama amartani kaya oleh perintah sapa panjenengan terus kalau sampun terus langkah satu kan farjukni mongko mugi paring rezeki sapa pan farjukni mugi paring rezeki sapa pan min fadlika saking nah alwazi'i kang kang
sholat sopo kang jembat al wajib ikan nani berilah rezeki dari kamu yang berilah aku rezeki dari kamu itu yang waktu itu buat jenis rezeki ini atau tiba-tiba jenis jaluk ikhbar zukni min fadlikal wajib fa innaka mongko sak temene panjenengan iku qad qulta teman-teman ngendika sapa panjenengan fi kitabika ing dalam kitab panjenengan fi kitabika ing dalam kitab panjenengan rupane ida nutia li sholati mi yaumil jumat ida nutia nalikane den undang lisolati krono sholat idanu tiana likane dan undang lisolati krono sholat minyaumil jum'ati sangking dino jum'at pas au mongko ingkal-ingkalo sopo sirokabeh pas au mongko ingkal-ingkalo sirokabeh ila dikrillah marahling ila dikrillah marahling di nek pas adzan Jumat wis kumandang cepet-cepet to kuping kudik pas au ila kulos wakul talan dawuh sapa panjenengan fa idza qadaita nalikane fa idza qudiya nalikane wis den tekan faida qudiyat mongko nalikane wis den tekani apa as-shalatu shalat pangtasiru mongko padha bubaro kabeh fil ardi panjenengan nggih ngendika shalat nek wis nglakoni nek wis shalat wis dilakoni maka pangtasiru di waktu ka jalan seluruh penjuri inilah with pak di waktu ini pak ini bisnis pok lungo al ayatan nurus nusrek ujiro mongkoten ganjar lahan lungo ini Allahumma ini ujib tu dakwataka wa kolaitu faridotaka wa kasartu kama amar anin farjukni min fadikal wasi tak pun sampai pak inna kapat tu kanti kita bidang ni ujiro mongkoten ganjar lahu kadwiman di amali mi atai sanatin kelawan ngamal roh ya orang ujiro nenek iki pak kebeko di amali mi atai sana dan kelawan ngamal al hadis rukhsi dokur angkat hadis kelompok hadis pulang juga sopo Rasulullah man utawi wong iku ikhlas salah atus sopo man yang mau jumpati di dalam ini niatin kelawan niat holy sotin kang ini
lam yamuru mongko ora liwat opo almahu ala syarotin ing atas rambut min kesat dihi nangking awa iman ila talak la at kecoko nyorot opo cum lur apa ne luron padangi fatasiru mongko tepi opo syarok bulu ha yus kabiani cahaya yus kabiani syarok iku nurun cahaya yaumal kiamati ing dalem dino kiamat bil mau kipi ing dalem gun kandek wayata lak lak u mencorong lan mencorong opo sabudu awakmu apa nih buron padani lainal kelaiki ing dalem antarane biro biro masuk cuma takti muli teko opo al tu di surah di rojulin ing dalem bentuke wong lanang ala roh sihi atas sirang tak kirai tatin tawi makbuta min bijanil nadi saking biro-biro makbutani suatu patakulu mongko mongko utap opo cepat assalamu tawi selamatan iku alaika muka tetep ing ngatasi panjenengan saya kulu muka nantiko kemat iku alaika salam tawi selamatan man anta man iku sopo anta utawi jiro kata kulu muka ucap obat jumat anna utawi isu iku al jum'atu jum'ah ala tiga petik tasalta kang teman-teman atus sopo siro bi krono isu wasolaita lang sholat sopo siro bi wa bi krono isu wa ahdan ta lan gawi bagus sopo siro asolata in sholat illahi ta'ala krono ta'ala itu tepo sopo ingsun kata us itu sehingga nyesek aki nyesek aki sopo ingsun laka bro indah robi no pengira sebut kata dahdu mongko nyeseni opo cepat laku marang man indah robi di no gantingi pengiran Rahman payat bulu mongko manjing Rahman aljanata sing suatu paman utawi wong iku iksa salah atus sopoman yaumal jumati ing dalem dina jumat wala bisalan nenggu sopoman sia naksia baru ing pakaian man koro sopo koro cuma koro ja nuli metu sopo man min babi dari ha min babi dari hi saking lawangi umah iman yamti li lak melaku sopo man ilal jumati kata bahwa nulis sopo Allah lahu marang man dikulim kelawan dikuli khotwatin kelawan saben-saben tak jangkah ya Tuhan kang jangkah sopo wong ing apa ibadata sangatin ing ibadah setahun yamiha yo